Ibu lagi ini cinorone wong biyen. Cinoro wong biyen. Umbai budal nyang kali nyangking popok nggawa bro Luar biasa. Rembo lho. Rembo, jembenggur Mas. Tenan kok lah jan. Jemenengong anakku yang bagus ibu lagi cinorone wong biyen. Cinoro wong biyen. Umbai budal nyang kali nyangking popok nggawa bro cup meneng ngger tak lelo MC dandut ngene iki nggih gathuk-gathuk ta ya mathuk ngono ya Mas cekne piye wong sewulan vakum ra nyanyi lho. Duk. Nggih. Sing jumbuh aturke mengkuwerdi tembang jure tembung ki ramung kandhek dadi mengkuwerdi kanggo adik nggih katempen dipun tasakuri. Oh nggih. Nyanyi ya Nduk. Nggih. MC-ne tak udut. Oh nggih. Iki suarane apik men itu. Apa jumbuh langgame tak lelo-lelo ledung? Ya wis mantep. Jeneng gula ya Mas. Heeh. bareng mukti bareng mukti kowe kocor malah lali marang aku sithik-sithik mesti masuk terus ngajak padu jangono aja dasare wanita pasinaon sarjana seni dadi yo tambuh nek wanuh bab tetembangan. Aku yo percaya marang siramu lho Nduk Lala. Pripun lho Mas? Apa-apa kok yo iso lak gumunku nang ngono kuwi. Lah nggih kula sing ra iso golek bojo tok Mas. Kinten-kinten mengke
Pramuladi Remedi, kanca-kanca kaneman kadipira wadang mriki mbok bilih pang badhe. Aku mah itu wong kene trauma aku. Mah. Ora apa-apa. Mantan sagen balik ning sagen lah ora apa-apa. Mah wis midak telek kok arep midak meneh. Ibaratnya Cinara idun jeblok didilat nah ora apa-apa. Mah. Ya. Sepinten Mas? Saja iki lho lah Jan. Ya maklum to Ya. Mas, aku ki lak ya lagi Seolah-olah laris-larise ki wong to. jenenge nyambut Jan. gawe ngibur ki dalam audien iki totalitas. Iya. Kerja bareng Rimbo Audio Sound System. Ada GMC Multimedia. Tak sawang dek lala ketok ayumu. Bareng mukti ngono aja. No, Nduk, atilang kawibawanmu nek solah bawanmu iki gawe keprananing para priya, Nok. Lah niki tak kira ngantuk. Pak sampun ngantuk, Gong? Yang Narji pun ngantuk napa dereng? Oh, dereng. Niki Kakung sampun ngantuk nggih, Kok dereng to, Kong, padahal kula sampun lho. Lala, tak ibaratno nek kowe iki buah ngono iki buah jambu. Buah jambu, Mas. Ora usah dikupas, ya toh? Heeh. Dipamah ngono iki wis enak. Oh, ngono ya, Mas. Jan. Lah nek iki Mbak iki umpama buah apa, Mas? Kuwi, Heeh. kuwi buah manggis. Buah manggis Suning tegese. legi ning sepete njaba kulit iki nek gak didodos nek gak dionceki sik dadi ora krasa legine. Oh, ngono. Lah nek sing tengah iki, Mas? Tengah kuwi nek cirone kanu woh asem. Wah, asem. Lho kok asem lho, Mas? Jabane iki ana kulite, jerone kecut-kecut saithik. Oh, ngono. Lah nek sing pojok dhewe kae? Anggur no. Anggur. Anggur. Tegese. Kuwi ya buah ning ora ana regete njaba dipangan pamah lep langsung enak. Lep langsung Mirasa leh enak. ketok legine. Heeh, Mula ki anggon rasukane nek ki padha leh ungu nujutke enak buah anggur kuwi Oh, mau. ngono. Nggih, Yo. Mas. Lanjut ya, Mas. Solo lo. Ae.